Terus nonton KCW. Alah aku renek sing tak kunci. Lah ngopo kok kamer po? Loh, nek kemalingan. Ora los aku montor barang sing tak kunci lawang. Tenan po Mas. Tenan. Montor gak merak. Gak merak ngono. Remur iki piye wong aku ora di montor ora di omah apa kon kunci iki omahe sapa iki nyek kowe. Orang duwe apa kon ngunci lho. Lah tegese iki sing tak kandhani iki ya sing di omah-omah kuwi kok ujare kok iso. Ati-ati nggih nek wonten. Wonten apa to? Seseorang yang mencurigakan. Nah, iki wajib diwaspadai. Diwaspadai. Nah, kulane iru mau mlebu omah saleh ning ngono ditutno engker sing di omah. Iya aku yang ngono re. Mere nek aku malingi ya. Inggih Mbak Wiwin, atur panglipur sagunge para tamu kagung mewah putri kan jumbuh kalian sono. Ambo pilih Bapak Ibu ngersakaken tetembangan. Lurah nika le Mas Irul dipun tawan. Pak Lurah ingkang pundi to? Pak ingkang ngajeng mosok Pak Lurah. Oh, ngagem peci. Nah, Pak Topik. Lah aku yo urung tau dicoba pae lho. Batine aku yo ora. Oh, lawe iki iso mengke tau ndelok TV to. Banjarjo desa wisata terbesar sok gak roh lho. Oh, Pak Lurah ini kita. Ngapunten Pak MC niki mboten update soalnya. Facebook mawon mboten gadah kok niki kok. Aku ancen jarang buka Facebook ngono iki jarang lho Mas. Buka Facebook, buka IG ngono kuwi jarang. Jarang wis teko ndi sok cek roh. Buka e kene iki ning alamat XN. Lambemu kuwi lho. Wah, apa to kuwi? Situ sapa to kuwi? Lah tak ya. Entek kok tak sing wigati niku lho Mbak Wiwin tak ngendang kok. Pak Lurah Mbak Bilang ngesakaken tetembangan. Atur sasmita kali Mbak Wiwin. Monggo Pak, nyuwun apa Pak? Napa? Mumpung kepanggil lho Pak. Ya ampun guyu Pak jenengan. Oh nyuwun adik. Halah. Kok nyuwun adik lho kok iso. Gending, gending. Lho adik iki bobo. Njaluk direngeng-rengengi ngono lho Mas. Oh alah. Tak kira nek Pak Lurah njaluk adik. Pak adik guyu ngono rek. Pripun Pak Lurah? Pripun Pak Lurah? Manut. Oh, langgam manut Mas Madeng ingkang dipun kersakaken Pak Lurah. Ketoke cacah ki arep mateni ndas kuwi lho dikelip-kelipno ning kene iki, Pak. Arepe piye to, Kek? Hei, Mas Rino karo Mas Penyok ka lho. Kok lektenge terus mbok ono ndase sing endang lho. Nek gak seneng karo aku dibacok isane ora enak wis lho. Aja dibacok to, Mas, sakno kok, Mas. Aja mbok ngono to. Lah ra iku lho Mas Irul wis panas njobo jeru jek dikelip-kelipi. Lah iya. Piye? Kok ora sentimen ngono? Piye to? Men ketok kadoan kono. Lah iki lho bose campur sari. Ya. Bose apa ora nek bose prongos R terus. Kok R terus ki piye lho? Lah aku ki iki nganu tak dol lampumu lho, tak dol lampumu lho. Oh. Jan sing nyetel ki wah jan tenan kok kae kok. Sakno to Mas, Mas Gunung kuwi panas njobo jero lho Mas, aja mbok imbo-imboi panas. Ayo kancane. Sakno kok kancaku siji iki dudu iki sakno. Eh cangkemmu. Eh? Ya cok aja mbok dodone. Aku terkenal lalim. Apa Mbak Wiwin dia sini napa? Iki napa? Pak Lurah ngendikane pun manut. Nah. Nggih, kula tak bawa. Bawa. Nah, iya no, bintang tamu saka gagah. Bawa kae lho Mbak Banyuwanginan ke lho apik. Membiat gitu. Apa ini? Oh, Banyuwanginan. Grambyangan. Raja kan no Grambyangan. Yang ini bawa kuih loh. Ini kok gak pamututan sakit Mas Penyok kok. Oh, ngerasa aku Banyuwangi. Raja kan Banyuwangi. Di jenggleng. Eh kok di jenggleng lo? Apa umum? Enak yo. Yang umum ini tak penggurung di jenggleng. Orang ini Banyuwangi bisa di jenggleng. Ayo. Membiat manyun he mam aku kok malah iki jenggleng lambemu kok buktekne ning lambemu ambek kendangmu lho banter lambemu mlebeki wong turu ora apa-apa iki FYP terus masamu lambe ngene lah suarane embul was iya eh
mumbul ngene kok sak aku umpat-umpit. Mumbul ya mumbul. Mau tak aku wis ngomong to. Mbok sikuno ki dirapeti. Bareng mumbur terus rontok ki lho. Ngawur rek. Cok. Dak, la piyes katong kedua. Lali ya, Mas. Kurang sidik mau jebule. Hah? Lali. Lah. Tak wantem iki. Ayo iki kretane. Suarane. Ya, mulai ya. Gending pelambyangan mumpul terus gak sel Banyuwangi masih ditrak tau jahe Kulon gunung wetan segoro Kanggu gunung barat Kanggu gunung barat Sik toh Akhirnya gini kelutruk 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 Kuna gini aneh panen jeruk gitu Iki muni, so muni iki Lah iya Comuni. Jajal, jajal lah, jajal lah. Jajal lah, yuk. Iwok, iwok. Lah. Comuni. Iso muni. Iki wongnya mumbul yang muni. Oh alah. Percaya pura. Lah kok karo ngentut, berangnya apa toh? Kok ngentut pere ini loh dok. Jajal lah, ini loh. Mumbul lah, mumbul lah. Oh mumbul. Ah! Mak malas toh. Alah, weh kakak mangan geprek weh mesti. Kok sok terus ngok. Terus kurang mangan lho Mas. Eh? Kurang mangan. Lah kok ampase metu sik? Lah masuk angin kok. Eh lanjut. Lor lan kidul ala sangkur. Kang kelewiat. Kang kelewiat. Lembiat. Ojo takon susah seneng bareng pisongga tanah India kumlayaring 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 taman sari Nuswantara telang ya telan ya kan telan hari taman sari Nuswantara telan ya kan telan ya kan telan hari taman sari Nuswantara ah bawa blambyangan nganggo jenggleng wis saiki gari Harapnya wonten kerajaan kerajaan Banyuwangi. Thank you.
Menggisi lahiril ambekan se ditoto ambekane garapane jan rancake ra umum yo Mbak Wiwin kacewe iki. Wah ngono kok pira laris piye wong 250 menyang budal sak rombongan pirang-pirang kok 250 lho Mas piye lho kawene ndungu kabar apa-apa nek wong gek campur sarineh lho ketok edus semangat caca. Yo ora ngono lho kono yo ben gawe dhewe ngono lho. Ayo lanjut Tasrul yo yo kerajaan Banyuwangi rindu rata sepi anak waktu masuk anak Yeah.
Boyo sing ngendang sir-siran anjing. Sano silo milo sir-siran api dandangan kok saiki terus gak gelem ngendang kok terus kendangan canggung sir-siran api dandangan Tiparani sik, gua banyu sik. Tiparani bangke amu kancane kemengi pisan-pisan tok, ora kok terus-terusan. Kok pisan piye? Ngendang karo cangkemmu yo angel Mas. Eh, ora lagi mau ora yo pisan yo. Liyane ngendang nganggo cangkemmu, aku iso nak kuwi. Oh, nek ora kendang bolak-balik iso. Bolak-balik ora kuat. Angger ora ngendang yo. Angklung iso tenan. Mas, garapane angklung ya. Lah sing ngendang sapa? Aku. Oh, ya, sing ngendang Mbak Wiwin. Jajal lo ya. Angklung lo ya lambemu lo ya. Sedel-sedel lah lo ya. Iya. Suwi-suwi. Kak. Ora ngendang. Sir-siran ambi dandangan. Omong-omong orang ngendang, saliane ngendang, iso. Pisan pindu tok, kok terus aku ra melok grup iki lho. Yojo tok, yo melu tok. Lah kok terus bose sapa, tak bose aku lho. Oh iya aku sing duwe rek, malah kok gak melok piye. Lah iya, jare mong orang ngendang, liane ngendang, nek ngendang kesel, liane ngendang iso. Yo iso no joke oke Horul, cangkeme sak kancane sesuk cek kanggo, ape dintekne. Nggih alhamdulillah sampun Mas Irul. Apa piye, aku sing roncong. Wih, iso piye? Ya, Cal. Piye? Gak usah. Ini gak iso. Rene tangan unik. Nah, tangan unik. Jo. Gak usah. Nek kuno malah dilokok teko gorokan. Engge, menika gegojekan sawet awis Mbak Wiwin, Mas Ilo.